Turangga rukun sari kang dipun suwi dening panjenengane Bapak Dawud Dipa Wirya. Monggo. Ayo kaya kan iki. Lah kok mau ora dibuka meneh. Titan wong kula. Beto saking Sanggar Pagelaran Agung Sumakai Sri Kandi Trangga Rukun Sari Saketo handadosaken panglipur dhumateng para pamirsa saketo handhapen kesawen dhumateng para pamirsa sedayanipun ikan pun panikani jadi Bapak Dawud Dipa Wirya lho. Panggah kaya penak ngene ya. Sing kalem penak deh. Sri Kandining Turangga Rukun Sari Patrah Yoga yang lenggut-lenggut
Wong ngene bocah Joko ora gampang kantil ngene iki. Lah wis sing jogete ayu-ayu kok ngono. Ayo Mas, dibanterke Mas disigrak siogoke. Wayahe lho. Yo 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 yo. Putri-putri bidodari kang tumuruna ing kayangan ana ketawu mimber ing tawang awang-awang macan sewu kang gawe keseseme sadroning rasa badan jasmani kowe kadyane sibar mekar kadya urip ing lampuning damar lilin kamandangi jagat yoki arane Sri Kandhini Sang Praha Rukun Sarila Kadya Sri Maha Jawata Kantuk Handaka wekena retna sadroning nendra muka epi buja waksa kawiwuwus pangya kadya legaring sasana us api-api pelalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi susu apa api-api pelalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi susu lo yuk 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 jos jos
Yeah.
perang satu yudha dening Sang Prabu Jalasruk ugi lapahnya dening para sang prajurit wus